Gusti dudu memedi. Panglimbang 5 menit kapadhek saka Injil Lukas bab 24 ayat 35 tekan ayat 48. Lumrahe wong padha wedi karo sing jenenge memedi. Krungu jenenge wae sinebut, wulu kalong ing gitok ki rasane padha ngadeg pating jlegrik. Liwat papan kang jarine dadi panggonane memedi, awak ki yo pating brinding, pating pengkirik. Apa meneh nganti kepethuk utawa diketoki solah kaweden kapesthekake dumadi. Ana sing bengok-bengok kamigilan, ana sing ngoplok kepuyuh-puyuh, ana sing kaku ra bisa ubah. Ana uga sing langsung semaput ora eling. Cekak awasi, sing jenenge memediki kejaba pancen ora maedai, nanging uga gawe ilange kamanungsaning manungsa. Santo Lukas jroning warta kitab suci dina iki ngaturake pelapuran bapara murid kang padha wedi rikala kaketingali Gusti sawise panjenengane wungu saka sedo. Gusti dikira memedi. Prakara iki banget gawe pituna. Rikala Gusti kaanggep memedi, para murid padha lunga ngendani. Rikala Gusti kaanggep memedi, ora ana prakara becik kang bisa panjenengane tindakake. Jalaran para murid kelangan nalar. Mula Gusti Yesus age-age kupiyo nyandhek ngyakinake para murid menawa panjenengane dudu memedi. Panjenengane nyata-nyata Gusti Yesus saka Nazaret, Sang Mesias kang wis nandhang sangsara, sedo pinantek ing salib, kapethak lan ing dina katelu kawungokake. Telung prakara katindakake kanggo ngyakinake para murid mau. Sepisan, Gusti nuduhake tatu-tatu tilas paku pantek panyalipan ing asto, suku lan lambung badan wadak dalem. Keporo, ing Injil Yohanes kamot prastowo Gusti Yesus dawuh Santo Thomas nyunyukake drijine ing tatu lambung dalem. Iki tegese, Gusti kang ngatingal pancen Gusti kang ndhisik nandhang sangsara. Iki tegese, Gusti kang ngatingal kawungokake kanthi jiwa lan ragane. Kapindho, Gusti karso dahar. Iki tegese, Gusti kang ngatingal dudu among pangintho-intho sarta rerika utawa warta duru sembadane para murid wae. Katelu, Gusti ndudah maneh warta-warta kitab suci prajanjian lawas kang mecakake menawa Sang Mesias pancen kudu nandhang sangsara sedo sinalip lan ing dina katelu kawungokake saka sedo amrih slamete manungsa. Bareng para murid bisa kang yakinake saengga ora wedi meneh lan tuwuh tresna asih marang Sang Gusti lan Guru. Wong-wong mau banjur ingutus dadi seksi wungu dalem menyang saenenging jagat. Para murid ingutus martakake warta partobatan supaya manungsa kepareng pinaringan kaslametan dalem. Para sutresna PLM kinasih, saka prastawa ngatingal dalem Gusti ing satengahing para murid bisa kadudut sawetara piwulang. Sepisan, Gusti Yesus saka Nazaret pancen tuhu Mesias. Mula ora perlu bingung lan ragu. Kapindho, Gusti Yesus dudu memedi kang kudu diedohi, ananging Allah Putra kang wis tresnani umat manungsa kanthi ngurbanake jiwa lan raga. Mula karsa lan karya dalem kudu sinengkuyung kanthi sapenuhing ati. Saiki ayo padha munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Minulaya Allah Yang Rama ingkang sampun kersa njebati Sri Yesus saking Nazaret mawi kuwaos Yang Roh Suci jumeneng Kristus. Kados ing mula buka sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.